Nyatane jujur rokok mau ya akeh kok. Iya. Nom-nom bagus-bagus. Ganteng-ganteng seragam kabeh. Aku tekan kene ijane terus dresir jamak ngene iki. Terus ujian kaya ngene iki wah. Ya dadi ora cetha nggonku mayang iki ora cetha. Lah wong udan kaya ngene ya tujune panggunge iki ora trutoh barang ora teles. Garing kabeh iki kok udane kok ya muga-muga enggal diparingi terang. Ya tak melu minuwun. Enggal diparingi terang ku bengi ya paring ana terang. Mergo ku bengi sing bakal ngasta ku panjenengane Kang Mas Jumari. Aku teko kene supaya seneng-seneng ngipur sedulurku ing Desa Watu Agung kene. Lah iki ujibe kabisa. Kabisa ya wis arane sedekah bumi. Kabisa kuwi aksarane Tabak Selo ya. Sorry. Tabak Selo ya. Kadesa kuwi hurufe kadesa. Ka ku kadereng, D iki dedono, So kuwi sesaji. Dadi sedulurku ing Desa Tabak Selo kene iki lagi padha sesaji. Muga-muga Kiai Danyang ingkang bawi resa ana ing Desa Tabak Selo kene amang surono berkah wilujeng karo sedulurku ing Desa Tabak Selo kene. Diparingono slamet, aja ana alangan sawiji apa-apa. Bisa rukun atut-utut, bisa gotong royong, dijul-dijul abot, dijul gotong royong jadilan entenge. Lan aku minuwunake Bapak para tani sesuk anggone nandur diparingono lemu-lemu. Diparingono metu akeh. Sing biasane metu 3 kintal iki tak bubar wayang iki nandur pari metune 5 kintal. Mergo bar tanggap wayang, ya. Aku tekan kene ora perlu ngomong. Mergo wis doyak kancaku iki wektune wis wengi. Menapa jam 1. Kudu kok jam nek rampung wae pokoke iki kulo doyak ngerampung kene wae. Amir. Ya ben. Jadi amir ku. Iki aku bawa konco mana komplit tatahe. Aku lupa tak kenal yang derek. Buro tau penuh aku gi karo iki. Asmane sinten saking pundi negari nipun, Mbak? Derek tetepangan nami kula Yohana Indah. Di dalam saking Ketep Magelang. Oh, nggih. Derek Gladiwana nggih. Nggih, biyen kali kula nggih, Mbak nggih. Tumpung kepageting mriki, Mbak, biyon-biyon kali kula. Ya tau kenal apa wae. Sampai jadi Mbak negarinipun, Mbak. Nggih, derek pitepangan kula Irma Octavia. Oh, nggih. Saking Ketep Magelang ugi. Oh, lah kok ya jelas bulan. Pada Kang Mas Jumari iki nak golek. Warang gono ki jan adoh-adoh tenan. Itu yo nom-nom. Iki saka desa Gateli lho. Yo ayu-ayu. Kok gatel ta Pak Bagi? Lah tetep mau. Aku ki nek ono apa-apa ki ora pengin. Tenane. Tenane. Mboten purun estu ngeten iki, Pak. Iki yo ki. Kowe yakin wis ora pengin? Ya. Ora pengin? Sini wetan ki sapa kae? Wetan. Oh, budek Aiden le. Dan ora cetha iki. Ngrunggung. Nembang. Nah, apik wae nembang. Ada bang opo? Dikenalke kabeh sik to, Bos. Dikenalke kabeh sik to, Bos. Nembang. Ayo nebang. Sedikit. Kanu udan iki. Yo. Oh iki padake sing loro sindan leluhur. Ayo nebang. Gi. Hei.